Le pelit disuda. Piye muni piye? Le pelit disuda, le galak disuda. Kowe lagi enak tak rasake omonganmu lho, Sin. Lah pripun ta? Ngucapke selamat ulang tahun kok entek-entekane le pelit disuda, mbok le omong pelit ki wis. Anjenengan pun sakniki pun tua to. Juk ngapa? Ya nek tua iki ya semeleh lho pikirane rasa mikir aneh-aneh, rasa justru tua ki ana hubungane pelit karo ora. Lah kok saged? Lah aku ya butuh dana besok hari tuaku to, butuh nyelengi. Berarti mas saya pelit. Ya nek iso. Sesuk-esuk ora ujar ora kaul kanca-kanca kabeh mampir pom bensin. Ayo. Apa bensin? Anggemu kan mampir rumah makan. Ambo tak mangan dhewe. Mampir pom bensin nguyuh bareng-bareng. Piye? Ya aja lara ati aku entuk duwe juragan atos ngene iki aja lara ati kok. Nggih nguyuh bareng-bareng nguyuhi sapa? Ya ora atos to cangkeme. Pangudanging wong tuwa iki. Ngapa kok ceniningan? Iki ngapa iki malan sindenku kok doting petalit ora karo-karan? Oh iya, Mbak Elisa. Tak ngapura Mbak Elisa iki wingi diarep melu aku mlebu IGD mergo kantung kemihe lara. Kantung kemih ya apa? Kantung kemih iki apa ya? Ya iya. Monggo. Biasa sekolah
yen wis bisa nyambut gawe kudu mlaku samestine. Ya, mangga Mbak dipun kutang Mas Imam Mahdi ya supaya jumbo karo kekudanganing piyai sepuh. Monggo ya. Iso digawe enggal menengo malah samarang ibu salahe manut aku tidakmu iku iso kowe iki nek ora apal tembange aja sok ngisruh-ngisruhi. Lho, ora nganggo nanane nana ora. Wah, ya maaf aku apale kuwi. Ngawur ya. Kuwi dadi kanca tani. Lho maksude Mas Imam iki ya digudang karo para bapak-bapak tani. Men supaya iso dadi bocah sing migunani. Iya, wis monggo. Raya iwa
bisa gawe cup menang ngongger marang mega ing akasa. Wah, ora menengak tutuk kowe. Ya wis. Muga-muga ngijabahi ya, Nak. Ya. Mergo saiki wis arang-arang wong supikan nanggap wayang iki arang-arang tenan nek. Ramane ibune ora wong sembodo ya. Ya, ngono ya, Mak. Iki mula disyukuri bareng-bareng kejaba nyukuri Mas Imam Mahdi wis kepareng diislamake. Ya. Awak dhewe ya matur nuwun nderek bombong, nderek remen. Ya. Dene isi kepareng uri-uri marang kabudayane awake dhewe ya, Nok. Ya. Biyen wayang ki jane ora mung jagake wong merti dusun, ora mung jagake wong sedekah bumi. Jaman semono kuwi ya wong selapanan nanggap wayang, wong lairke nanggap wayang, ya wong kitanan nanggap wayang, wong rabi nanggap wayang. Ngono ya, Mak. Iya. Mula ya ndi-ndi biyen ana wayang, ning saiki wayang wis arep mekar meneh. Iya, pancen wis arep luar biasa meneh iki, Nok. Iya. Ya ngaturke bacute, Nok. Ya. Saka panjenengane Bapak Suparman Kadus Karang. Ya, Pak Suparman. Pak Suparman Kadus Karang. Ya. Ngaturke. Ki panjenengane nyuwun lali janjine. Oh ya, diaturake dhisik, Mak. Sapa sing kepareng arep nyekar? Mbak Agnes. Ya. Kuwi ngarepan kuwi Adarana ngantian rada ana papan sithik. Iya. Coba di jumeneng nang kono. Wis kerep lho, Mak, kowe iki. Aku apa mergo sok nglakokke Bagong tak klerak-klerokke kae dadi nek omong sok kleru tenan. Ya ora apa-apa. Mangga. Ayo, Ngger. Nah, anjlok ora apa-apa jek enom kok. Iya. Mbak Agnes Yanandasari. Sapa, Mak? Iki anakku wedok enak. Yo, anakmu wedok tenan. Lek kunggula wentah kawit suwe banget. Ya, saiki wis dadi sinden sing apik nek ning Yojo kono. Ya. Matur suwun, monggo. Napa, Pak? Ora apa-apa, ora apa-apa. Iki ketoke streaming sing DG channel arep leren no mergane. Matane coplok matane. Nggone Mas Putut. Kacamatane ucul siji coplok. Iya. Pokok mau komen lubek wae ora. Iya. Iya, Mbak, dibawani lali janjine saka Pak Kadus, Pak Suparman. Ya, monggo diaturake ya. Dina Minggu kang tak anti wit cilik mbiyen ki wit melu aku ki kelas 2 SD kono. Oh. Ya mbiyen lagu-lagune ya lagu-lagu campursari, saiki wis mulai iso nyinden. Oh iya, Wong mbiyen sik ndandani ya aku, sik ngedusi ya aku. Iya.
Saniki kok mboten. Ha saiki arep tak dusi angel ra jamak-jamak. Angele nggen pundi to? Nyok emah. Iya. Peng sami mawon lho. Ya ora ya. Nek saiki gelem tak dusi aku mesti luwih telaten ning ngeloso. Iya. Tina pijer anane pijer moya minggu sing kowe ngajak ning tawanganku Panyuwunan saka Pak Kadus Suparman. Ya.
Ya ming bedane nek bapakku mbiyen seneng ngulur kambang nek Pak Parman iki seneng lali janjine. Ya. Ya ora apa-apa, Mak. Siyaine sing ngendi? Mas ora iso niteni, Nok. Ya. Aku urung prisa. Ya, ora dadi ngopo. Matur sembah nuwun. Mbak Agnes sing wis kepareng ngaturake lali janjine. Ya. Mbok menawa mengko tambah meneh. Iya. Iki wis akeh, Nok. Nek upama digabung karo piyai sing padha mrisani nang kene iki wis luar biasa. Ya. PWKS Live, channel PWKS Live li mrisani wis 11.000 piyai. Ya. Channel Dalang Sinombo pira? Channel MC Mata Coplok kuwi mbok pira ora ngerti aku. Dulurku lanang ae jan. Nyenengke tenan bocah iki semanake Raja Macak iya. Mas Putut Wijonarko iki putrane Pak Manto, rayine Pak Mantep. Oh iya. Nyane iki ya dalang ya. Ya iki lagi mengembangkan apa jenenge iki YouTubers no. Iya. YouTubers nyetel YouTube long tulusudan bers iya. Iya. Ayo iki neng pamundutan gelang alit iki diaturake Mak. Ya. Ayo Ting, anting lambang sih. Ya. Kiai saka Banyuwangi iki nok sinden sekolah ning Institut Seni Indonesia Yogyakarta. Oh iya. Dasare putra dalang kawentar. Putrane sapa? Putrane Mas Sun Gondrong saka Tulungagung. Oh iya. Ayo gelang alit, kowe ngaturno gelang alit sing gagrak cara nggonamu kono dibawani ya. Bawane no Pak De. Ayo mambiat mayo to. Mambiat mayo. Ayo. Mambiat mayo Suarane kok kaya kurang los. Iya. Watuk apa ngapa? Watuk. Hah? Watuk. Watuk kok mangkat. Dikon. Sing ngakon sapa? Pak De. Pakde sapa? Mantri. Oh, ya ora apa-apa. Semangat le nyuwara sing semangat kaya biasane kae. Heeh. Kok ming hoo piye to cah? Nggih. Ya, ya. Gending belam miangan nyeram biai No. nuswan toro Ambak noming sing kok kaya ngono iki angel. Ngono kuwi nek ora gulu terlatih wis ora. Iya. Banyu Yanyo wangi terus wetan wetan segara
aja ngopo. Lho, nek cara Banyuwangi ngono kuwi jane wetan segara terus ngono sing bengok. Wetan ngono kuwi no. Oh, nganggo cara ngono kuwi. Heeh. Get-geti wong urip. Iya. Lor lan kidul. Heeh. Lor kidul alas Terus kowe aja kaget kowe. Mboten, kula pun terbiasa nek kalih Mas Dinku. Oh ya wis. Wis ngono kuwi jenengan. Nyok ngaget-ngageti niku lho, Pak. Heeh. Iku jan ciri khase nggonanmu ya ngono kuwi kok. Kang ora Kang Rasa gugup wis anggere nyanyi terus kok. Wong kowe iki wong Banyuwangi kok malah krungu kok ngene kok malah bingung. Banyuwangi apa Banyu Meneng? Banyuwangi kula Pak. Nah, ya malah aja kaget kok ya. Ora. Yo. Ora kaya wingi kae kowe arep nyuwara. Ngene iki malah ah, malah Titik kok. titik apa? Titik ning nyebar. Ya terus. belam miangan Ya, mangga. tanah endah Kumelaring kumayaring Ki ngopo to? ora apa-apa. Ora ya. Kumayaring Taman Sari Nusuan Ya, mangga. Gelak ait dados.
Matur sembah. Pun Pakde. Ayo sak kowe gek nembang. Ya. Nggih, nembang napa? Terserah, iki ana pamundutan saka Karang Taruna jaga Pak Bucangik sak rombongan ngaturaken sugeng rawuh. Kula saking grup Karang Taruna dan Taruna Bakti. Lelagon menika kula tujuaken dhumateng Mas Arianto sekalian dan sekeluarga. Lagune apa? Lah iki sing angel ning kene iki no 1 rembulan, 2 angenteni, 3 pring kuning. Yo. Iki nek rembulan iki ora iso nek. Mboten saged. Isane yo ming rembulan kamu datang ngono kae. Puisi ya. Kaya nggon Tawa TV kae lumiyan. Yo. Berarti ini angenteni mawon. Angenteni coba kowe nembang klasik. Yo. Nggih, belok 6. Barang kok ya. Mboten angenteni Pak Mantep. Oh, nggih. Angenteni Pak Mantep. Nggih. Mbak Mantep rawuh kok nggih kok dinteni.
Pak Mantep niku saudarane sik rawuh. Mangga. Nggih. Mingkar mingku rengu Sinupa Sinukarta mreh Kretarta pakartine ngilmu agama gemeng aji ya mangga Mbak angenteni karya Bapak Mantep Sudarsono. Ya, mangga, ya.
Elisa. Ya iki sing dikersake Pak Ariyanto. Sinden sing saka Tanah Sabrang. Tanah Sabrang iya sinden sing saka Sulawesi iki no. Ya. Mulane dhek mau omongane rada cedal-cedal ra karo-karuan cara Jawane ora patek cetha. Ya. Ning ora dadi ngopo waton seneng karo budayane awake dhewe. Iya, ayo diteruske, Mas. Wancine saya ngoyak. Iya. Tak aturake sepisan meneh engko gek diteruske lakone wis setengah 1 ya, Nak. Iya. Mengko ndak malah lakone ora kecekel. Ya, arep ngaturke apa? Iki tak ngaturke sindenku sing jumbo-jumbo loro iki, Nak. Iya. Sinden jumbo. Mbak Ayu karo Mbak Tatin. Oh iya, ben jumeneng ning ngarep ya. Sing gedhe-gedhe mau do gojek wae mangan gojek. Ya ora dadi ngopo. Ku nek ora omong ya merem. Ayo wis. Ya monggo. Monggo Mbak Ayu. Ming mlaku suarane mak. Suara mic kuwi wis dipindah kok. Kan nek suara rangkepan. Suarane apa? Ora apa-apa. Wis senengane genah-genahke ana wong ngomong kok digenah-genahke ora. Nggih tak genahke. Sing kabar waso, Pak. Ya, siap. Mugi tansah sehat. Amin. Kuat le ngomong anak buah. Anak buah sapa? Lah duwe ora? Iki maksudnya kanca-kanca iki apa? Nggih. Iki arep tak bubarke kok iki. Lah keng napa? Akar ganti anak buah aku apa? Iya. Ya ora apa-apa. Ganti buah anak. Heeh, wis tak bubarke. Ya. Nggih pokoke mugi panjenengan tansah sehat. Amin sing dijaluk manjen kuwi. Nggih sing penting sehat. Ha iya kok ya sehat kok nek ora ndedek. Ya kok nek sehat bisa golek duit. Apa mengarep gleleng tok awake ting pedhekol ning ora iso tuku rokok. Ayo cilaka to. Sehat, pokoke lancar rezekine sehat lancar piturute. Kale leplit disudo. Piye muni piye? Le pelit disudo, le galak disudo. Kowe lagi enak tak rasake omonganmu lho, Gin. Lah pripun tah? Ngucapke selamat ulang tahun kok entek-entekane le pelit disudo, mbok le omong pelit ki wis. Anjenengan pun sakniki pun tua to. Juk ngapa? Ya nek tua iki ya semeleh lho pikirane rasa mikir aneh-aneh, rasa justru tua ki ana hubungane pelit karo ora. Lah kok saged? Lah aku ya butuh dana besok hari tuaku to, butuh nyalengi. Berarti mas saya pelit. Ya nek iso. Ya nek kowe ora cocok ya bubar ora usah dadi anggotaku. Lah wong kok kandhane wangkale ra jamak-jamak. Ya men aku nek karo sinden siji iki jane ora teko seneng ngono. Iya. Lah apa? Ya kowe iki senengane sing ngonceki alaku ya kowe kuwi kok. Mboten ngonceki ngomong apa benere. Ora ngomong apa benere. Saiki endi ana dalang nyoga wiyaga latihan nganggo gule kobis. Nek ora cangkemmu ora ana to. Lah nyoto nanti mau bengi ning Wonosobo ana sing bengok sombong mburi klir tong sing kobis. Wah. Loro-loro aku. Ya sesuk rencana diiyakan gawe tong sing kobis. Tak undake sesuk. Hari ulang tahun iki tak undake. Ndake napa? Sesuk esuk ora ujar ora kaul kanca-kanca kabeh mampir pom bensin. Ha iya. Apa bensin? Anggemu kon mampir rumah makan. Ambo tak nggo mangan dhewe. Mampir pom bensin nguyuh bareng-bareng. Piye? Ya aja lara ati aku entuk duwe juragan atos ngene iki aja lara ati kok. Nggih nguyuh bareng-bareng nguyuhi sapa? Ya ora atos to cangkeme. Kuwi karo juragane ngono kuwi. Ah ora apa-apa sing dentok. Biasane nek ulang tahun niku dipiuri apa-apa ngono lho. Ha iya, Dene mang apa? Jenenge saya ulang tahun lho, tak nendok barang kan ndok tepung terus bareng. Aja, aku wis duwe ndok. Wis ben iki tok wae rasa golek ndok liyane wis iki. Kowe pengen ndok ora yuk? Heh. Pengen ndok. Ndok apa? Nika kan ndoke Pak Seno. Duwe napa, Pak? Duwe. Pinten? Loro. Gendok apa loro ki? Ya mengku ora netes-netes tak ngrem ya ora netes-netes. Tak nggo mengkur ya ora netes-netes. Mbuh, iya.
Ayo, piyai loro nembang apa? Wis rasah anu wis pokoke tambah umur iku nek cara aku malah suda umure. Iya. Dadi ya kudu ngati-ati le nggo wawak. Iya, kudu ngati-ati le matrapke pasrawungan lan sak piturute. Ngono ya, Mak. Heeh. 47 no. Umurmu 47 kok. Aku ya mbok kok dadi masa mudaku kok gelis banget. Iya. Saiki wis dadi 47. Ning aku tetep rasaku isih 28. Ayo. Mangga. Nggih, enten pamundutan apa, Pak? Oke, rembulan iso apa kowe nyanyi rembulan? Rembulan aku datang. Ayo, iki nek ora nganggo keyboard ora iso. Mangga kaloro kompromi. Napa? Liwong. Sepenting ganteng. Ayo. Nggih, apa yuk? Ngarani apa? Wong wae. Oh nggih, liwong, Pak. Ya ning nganggo dibawani sing pelok-pelok ngono men kepenak. Liwunge kan liwung lagu-lagu keras sing halus-halusan ya men iso dimindakake para sepuh. Ya. Oh nggih. Kok meneng mawon, Pak? Ora apa-apa. Mikir napa? Heh? Mikir napa? Ya mikir umure saya tuwa kuwi rak ya perlu dipikirkan to. Iya. Rasa dipikir. Surak yo tambah tua dhewe. Heeh. Wis kudu menep iki. Nek iso. Heeh. Yen wis Madang. jenengan sing udar napa? Ora wis gawe wis. Rina enggal ratri kang kadelu
Dadili yo lemu-lemu joget sing semangat yo men metu kringete men gajine suda ora cah wedok kok cengele mlenthung kaya sapi Ndita ora duwe cengel kok. aku mburi kuwi Cengel ya duwe ning ora mlenthung. aku kok saking lemumu saking kebangetan kok ya mbok disuda iya Nek nyuda piye? ayo cah olahraga men gaji iki kobong ngono ya mak nganti ora ketok endi ngarep dhisik mburi Ya ketok masa ya rasa bedake ngarep buri. ayo daging kabeh kok iya Ya mesti ana bedane. ya mbok bedane kono apa Bedane apa ya? Dadili wong atiku ya atin jak omong cerewet bae ya mangga ya wong wedok panganane kroto ya wis ngono kroto Kaya kaya manuk. ha iya yo yo Kosek apa? Iki nek bantere kaya ngene arep joget piye? Mas Susu Den kau? Kok Mas Susu Den kok piye? Aja banter-banter Mas. Iya. Alon-alon wae. Wes seneng sing banter apa piye? Kewan le ngubahke. Aja kebanteran. Soale arep banter latihan sikik ya. Ayo saking semangate sing ngendang kok ya. Lah nggih, katakan weruh sing lemu-lemu ngene iki dadi ben semangat karepe nang sing lemu ra iso joget. Ya mulane belajar kok ya. Iya, niki nggih belajar. Saka alon sik nggih banter. Mas Denko? Jak omong kok malah. Ya, karang jek enom. Ya. Mangga. Ya sakmene ra apa-apa. Ah ya. Rada penak iki mah. Kamu yang guyu apa ta Mas Den kae? Jarene wis pas wis semene iki mau iramane rada penak. Lah piye ta? Kleru boleh omong. Ya ora kok ya pas kok ya bener. Lah ya wis pas ta. Dijogeti ya temonjo. Parjo ngopo Parjo? Ayo. Ngenono.
nglumpukke sinden-sinden sing bekas kenek ngene iki ya. Lah napa? Ana bengol. Yau. Nganti suarane sing nendang ketutupan. Semangat sayang semangate. Nggih, bener ya semangat ya pancen kudu semangat. Iya. Ya. Matur suwun. Ya. Wis diaturake liwung lan lagu-lagu sing padha disuwun karo bapak-bapak sing padha lenggah no. Ya. Karo para pemuda-pemuda Karang Taruna ya wis diaturake, ya mau ana sing nyuwun rembulan. Kuwi nek nggon nganggo gamelan tok pancen ora iso diunekake mergo ora kabeh lagu iso mlebu ning nggon gamelan kono. Ya. Ora nggawa keyboard kowe, ora nggawa sing ngibot abrak bis. Iya. Sing dinteni ya apa nek ora wingi dolan endi Mas? Ya aduh. Ning gembira. Dina minggu tane. Mangga. Gajah Ono ontane ono monya-monya ono sasakewan apa-apa ono pengen raon ono bandulane pengen jajak daerah kuciwa cacile putra-putri asik kelas bocah pisan Dina minggu tanes. Ayo kakung apa putri nderek kula mboten ngarani. Dina minggu tone gajahe ana ontane ana unyu ana sakewan apa-apa ana pengen raon ana bandulane ana Mungkin langsing kelas bocah bisa dino minggu ayo neng gembirolo Lagu iki populer tenan. Wingi dolan endi Mas? Anggembira loka. Ming sak ukara kaya ngono iki iso nganti padha kedanan karo lagu Biraloka. Aning nek ora kancaku Mas Solikin pangalamun iso gawe huru-hara kaya ngono. Coba iso mikir liyane apa ora? Nek ora iso ya pancen buntet. Pikirane iki yang mikir kaya ngono kuwi ya ora gampang, Dik. Ngono kuwi spontan. Kadang kula nek dikarang malah sok ora dadi. Wingi dolan endi Mas ning Gembira Loka dina minggu tone gajahe ana untane ana munyo-munyo ana sasat kewan apa-apa ana kula nyuwun swara putri ning putri cok kakunge mboten sah tumut kakunge teng griya putri cok
wingi dolane ndi Mas ning Gembira Loka dina Minggu tone gacahe ana untane ana lan sak piturutipun pokoke putri tok sing kakung leren 1 2 3 ya sinden 8 ya kompak kabeh urung ana sing merem mripate kabeh do iso melek kabeh matur sembah nuwun kanca-kanca penabuh sing panggonge persegi 4 nganti do uyuk-uyukan penabuh nganti sing ngiter barang nganti ditumpangke tembok saking gone ya ora apa-apa saanane le maringi papan Pak Ariyanto monggo kanca penabuh wingi dolane ndi Mas nang Gembira Loka dina luwih semangat aja kuwatir esuk bareng-bareng mampir pom 1 2 3 ya wingi dolane ndi Bu nang Gembira Loka dina Minggu tone gajahe ana ontane ana uyuk-uyuk ana sasakewan apa-apa ana pengen raon ana bandulane ana pengen jajan sekali ra kuciwa takile muda-mudi lan telas bocah pisan dina Minggu ayo ning Gembira Loka wah aku seneng nek do semangat ngene iki aku seneng tenan mayang ki ya dadi semangat nek kanca-kanca ki do ngomong wis ora gelem ki dadine kaya mambengi barang kae lajel barang metu ki mergo aku saking bingunge nek isih do gelem ngomong ngene iki rasane engko tekan bubar ki isih kaya duwe kanca nyambut gawe monggo saiki diselang-seling supaya kompak kaya dilatih meneh nek tanganku ngene wedok ingat nek tanganku ngene wedok ya nek tanganku munggah wedok dadi kandhani kanca-kancane kuwi nek tanganku ngene sing uni sing wedok nek tanganku ngene lanang dadi eling-eling ya ora do tukang takon dhewe begitu aku sek langsung ngene ngono wedok nek ngene langsung lanang 1 2 3 ya wedok wingi dolane ndi ora wedok wis ngerti kok Betara dot kaya ngono jewewek ngono genah wedok iya aku lek ngabani kleru ndim ya ngene iki maksude swara wedok ning muni wingi dolane ndi ora wedok engko nek aku ngene terus sing kakung lanang wis ngerti nek ngene iki genah lanang wong wis kenane ngene kok ora lanang ya 1 2 3 ya Minggu tone gajahe ana ontane ana Munyo-munyo ana sasakewan apa-apa ana pengen plan ana bandulane ana pengen jajan cekake ra kuciwa cantile muda-mudi lan sing tilas bocah pisan dina Minggu ayo ning Gembira Loka penak to mayar to jane apa-apa ki nek sak rasa iki mesti kompak pengrawit sinden iki anggere dijak mbat-mbatan ngene iki iso kompak kuwi berarti le nabuh karo nginden iki isih rasa rasa nek wis ora iso kompak mbok dikapak-kapakno tetep nembang apa-apa ya ora penak mesti saling menjatuhkan saling jegal-jegalan coba saiki nek tak kethoki sing luwe apa jenenge iki cepet sing luwih cendak 1 2 3 ya wingi dolane di Mas ning Gembira Loka dina Minggu tone gajahe ana ontane ana uyuk-uyuk ana sakewan apa-apa ana pengen raon ana bandulane ana
pisan dina minggu ayo ning gembira loka jos tenan tetep tak silikke meneh ben ae sik gegeden kok ora tak silikke ndak tuman wae 1 2 3 ya wingi dolan ning ndi ning gembira loka minggu gajahe otane unya-unya bubar Gumeng Waton ana kopine ana ayo wis meng ngapur meng ana wani wae aku ora wani piye meng waitan ana nih kasih ini wah ana kok disi kata jeneng ngawur-ngawuran ana neno mangga yo cara Mataram sandangane nganggo mondolan nganggo surjan kok ndak do dirasani ora ketang sedelo-sedelo gandeng memperlihatkan jati diri kita bahwa kita itu dari Ngayogyakarta perkara sing ngagungan hajat ngersake nganggo keprak cara Surakarta ayo dituruti ning yojane aja ditinggal mangga sikilku ki mbuh kok mbiyen nggo ngeprak Solo ya gelem nggo ngeprak Yojo ya gelem nggo jepit cempala ya gelem iki lho ora jepit to senengane ta ya mangga nano Yasu ra sura Bako ada ora Petro Kang langsung menghadap bapak wah ya syukur ora melu gara-gara Petro absen ora melu gara-gara ora mau wis tak eret-eretrene ane kok ora kaya ora ngerti kemliwere Petro engko nek perkara Petro kowe tak critani mengko iki wancine gara-gara ki ora nggo wancine ngrembug lakon oh iya Slentrek sisan wong tua kok dislentrek ora anggepe wong tua ora entuk dislentrek apa piye wong tua nek ngayal ora dislentrek ya tuman wae ha iya ki mau wis ngaturke ya kuwi lelagon jenenge Sudah Gembira loka sudah gembira dongkulmu melocot ora gembira loka aku krungu saka kadoan apik tenan iki apa to anu rareng Supitan. Aku nak kelingan ana wong Supitan ki mrinding isian. Waduh. Mrinding ki ngopo? Ayo kelingan jaman leku Supin biyen jan wis. Ngrekoso. Umure pira biyen Supin kuwi? 26. Waduh. 26. Heeh, karang sing biyen ki wis ning pulih. Lho. Wah, barang aku ndek bojo ya dipertanyakan. Terus Supin meneh aku. Wah, ngeri tenan. Wonge nggawa bendho mingis-mingis kae. Aku wis arep mlayu disikep Pak Duka, bekakang kae. Terus deleke nggon kayu talenan. Tok.
ngladeni ya. Wah, wis ngeri pokoke. Monggo ditambani nganggo madu mingan jan ting clekit. Heeh. Mundak zamane meneh saiki wis nganggo gunting. Heeh. Mundak zamane mundak taune teknologine saya ampuh. Saiki wis nganggo laser. Wah, nganggo lha mun disorot kae wis apik dhewe. Sesuk taun 2030 ki rencana ana mundak zamane meneh. Wong supit rasa dilaser. Diapake? Dipistol saka kadoan. Tuwar, wah, ilang apa-apane. Ilang apa-apane piye? Ya muga-muga bocah sing supit ki bisa dadi bocah sing migunani tumraping wong tuwa reng. Ah iya. Mergo kuwi penting. Heeh. Migunani tumraping masyarakat, migunani tumraping bebrayan agung, bebrayan gede, syukur bake migunani negara. Amin. Sebab bocah ngene iki supite sukses, sekolah karo bapane piyai sing mampu, sekolah sing nganti dhuwur, bocahe demenakake, tata kramane genep, unggah-ungguhe genep, dadi bocah pinter. Wah, asli wis to. Derajat pangkat ki karo nunggu. Kaya anakku sing barep sing lanang sing barep kowe. Ora gleleng saiki ning Polres. Waduh. Kok ora tau ngerti le piket aku. Ah wong kecekel kok. Rumangsamu piket apa? Kecekel. Lah kok nalare piye? Ya tak lebokke ning perguruan tinggi ki njukuk apa le? Ya engko sakanane, Pak. Sidane njukuk komputer loro. Wow. Kecekel saiki. Wah ya wis ra apa-apa nggo pengajaran. Ya wis syukur. Rang, apa Kang? Iki dasare wulan Agustus ta iki? Ah iya. Iki bangsane awake dhewe duwe gawe sing wajib setiap warga negara sing ber-KTP Indonesia iki ngerti Agustus iki ya kuwi hari kemerdekaan bangsane awake dhewe sing kaping 74. Ayo diunekke lagune. Lagu apa? Lho, 45 lho. Kalau kae genderane ku mlebet kuwi ku paham ora kowe? Ngerti. Wah, cah seni ora ngerti 45. Ngerti ming 76. Sekarang ku ya enak ya padake. Ora anggepe sampe enake dhewe. Wah, kudune ngerti 45 ki lagu wajib. Sing wajib diunekke. Heeh. Monggo kanca-kanca wis sumadya, kanca-kanca selalu siap setiap saat. Pokoke reksona. Kok reksona ya? Setia setiap saat. Semongso-mongso didhawuhi iki mung kari nuthuk. Wah iya. Ya coba kaya apa? Ya, muni Mas, monggo. Melungki lagu 45. Sindene Rambana apa ku? Rambate Ratahayu. Lupis kontul baris. Kontul kok baris ya? Embuh. Kontul ae ngopo nek ngadeg kok sikile dangkat siji. Apa manuk apa? Manuk kontul ae. Kae ya wis ciri khase kaya ngono kuwi. Manuk kontul kae nek sikile diangkat siji iki sebabe apa? Ciri khase ngono kuwi goblok. Diangkat kabeh ambruk. Wah. Ada? Iya. Ya edian tenan edian. Tak tunyo lho reng ora mentake aku ora. Aku iki mengiyakan kok. Mangga. Rambate ya. Rambate Ratahayu. Lupis kontul baris. Lupis kontul baris.
nggon racikan iki mau rung kompak. Ngono kuwi rung kompak. Iso didandani? Iya. Nek ora kena didandani ya dilondrekke sun. Rambate rata. Lanang apa wedok, Kang? Padha wae. Men gumantung tangane. Nek ngene wedok. Wis mau wak tutuk kowe ngece kowe ya ta. Kaya genti ngece aku kowe. Nek ngene wedok, nek ngene lanang. Mbok ganti. Ayo ben aku seneng ora. Kakung ya. Kakung. Jam pira to iki? Weh, mulane kok tak sawangi ana sing beda. Bagong teko kok kerap-kerip. Waduh, jame anyar. Ini wangi makan. Ngoyombangane dienggo diceceh. Ora ana gunane rak dicentelke to. Ah iya, ya syukur. Le tuku pira? Le tuku pira? Murah iki mah. 2000. Lho. Kok 2000? Iki menglentokne nglempar bola kok. Oh. Nggon tontonan kaya aku muncalke bal mlebu ning nggon jam. Aku entuk jam. Wah. Cocoke nggon aku saiki nggon aku 2:30. Ngawur. Mbok ngerti wektu. Menamu sampira? 6 ngono. Nek kuwi ora blandang, nek kuwi rusak nek kuwi. Ben gantine jarum dodoman. Jarum dondom. Monggo. Rambate rata kakung, wolo bes jleng ping 3. Ya. Rambate rata hayu. Hayu. Tembange cara mbiyen karyane sapa? Ki Nartasabda. Kalau kae kenterane ku mlebetang awe-awe abang putih sang diwarnai ku lambang sejatine negara kita wis merdeka kang adhedhasar Pancasila. Kok kowe memen dono ki piye? Nek kowe nyata apal iso dawuh setiap aku nembang aku mandeg langsung tok saut. Siap. Wadak kowe ora. Siap nyaut, siap. Kalau kae kenterane ku mlebetang awe-awe abang putih sang diwarna. Piye maksude? Jare kok nyaut. Sing disaut ki tembange on blokan. Tembange, misale ngene iki. Kalau kae kenterane aku mandeg kowe langsung muni ku mlebetang awe-awe. Ngono, ora kok nyaut aku. Paham? Kalau kae endi? Kenderane. Oh, entuk encon goblok iki wegah aku. Kalau kae kenderane kumlebetang awe-awe. Nek tembang iki tembang sing resep cepet, ora sangga takku dicengkok. Oh iya, iki tembang Mars. Mars ki ngerti ra? Mars ki planet ngembleki sirahmu ki apa piye? Mars ki ukara cepet karo kae kenterane ku mlepetang ngono. Oh iya, cepet iki, cepet. Karo kae kenterane ku mlepetang awe-awe. Pampute sano iku napa sejatine? Nganggo cengkok, nganggo nada. Aku gareng nek nganggo gajul barang ngono kuwi. Wong men gara-gara sedirae kok nganggo gajul barang. Kowe soalé goblok banget. Kalau kae kenterane ku mlebetang awe-awe. Cocok. Abang putih sang diwarna iku lambang sejatine. Sip. Negara kita. Negarane sapa? Wis merdeka kang adhedhasar Pancasila. Dumati kalaning tanggal 17 Agustus sasine nuju taun 1904. Lho. Kok kurang ya, Reng? Coba baleni. Nuju taun 1940. Lho.
Kok sudah meneh? Coba baleni. Nuju tahun 1900. Lho iki sudah oke banget iki. Ngene ya, Kang, ngene ya. Munggah iki kurang. Nuju tahun 1900. Tos munggah iki 100. Wah, berarti nek 1000 medun. Nadane nuju tahun 1945. Iya bagus. Lanjute Marsudi nuntun asu. Ayo padha dilotes. Haram. Najis. Asu kok dilotes. Marsudi mreh rahayu. Marsudi mreh rahayu. Holobes? Hah? Holobes? Aku nang nggo bes. Holobes kontol baris. Holobes kontol baris. Tumandang bareng maju tuwake. Apa to cakepane apa to? Tumandang bareng maju, Tunggal tekad ra kok trupake. Tunggal tekad ra ayo merdeka bumi kelahiranku. Merdeka wis tetap dah. Wah, nyiyep ya cocok. Galo kae gende. Wah, pokoke apik nek tembangku wis rasa digagas pokoke apik kok. Ngobarkan semangat. Heeh. Ora usah nggawa rek nembangku wis kobar-kobar. Caidan. Ayo karo nembang sing alusan, kaya mau sing alusan kok ora ana rumangsane ora. Diaturake. Truk, ngene ndi, Truk? Angene nang kene iki nek biasane gara-gara nganggo Petruk iki sok nyuwara Petruk dhewe. Ngomong-ngomong iki mau. Iki mau aku sing muni. Nyuwun. Ya. Rasa sing angel-angel tur sing kepenak. Iya. Sintom parisana. Banter, sero, kleru. Apa aku iso njaluk? Sintom parisana. Sinom pari jotho. Oh. Urupe. Heeh. Urupe terpindah-pindah. Ah iya. Sale kan aku kulino ngomong ngono sale. Ayo tangi kemile dilemput. Kemule dilempit ora kok kemile dilemput. Ya kae kewinastan Gunung Merapu karo Merbabi. Merapi ro Merbabu kok Merapu ro Merbabi ra. Sapa sing arep kepareng nyinom parijata? Aku tak nyuwun suarane. Sapa iki sing urung nembang ki ya? Prastiwi iki nang ndi kok rumangsaku ana sing kenal ya. Adewe kejaba nyinden yo melu kol kampus barang kuwi. Bis-bis jurusan ngendi-endi iki dimene mangane nganggur nang omah. Ngondek turi. Heeh. Ya. Mbak Ayu weh, aku nek sing alus-alusan klasik-klasikan ki nek suarane ora. Yo. 3:15. Wah, tak kira ndet. Iki jam 2:30 kliwat kok 3:15. 3:15 ki angkane jarume dawa nang ndi? 30. Wah. Ono kok tuku jam. Nek angkane jarume cilik neng angka 2. Heeh. Terus jarume gedhe neng angka 30, neng angka 30 ki jam piro? 10:30. Goblok ta? Goblok ora ngerti hitungan kok tuku jam. Aku ki mung manut suwanane. Engko ora dilongkas nyuwara. Iki 3:30 iki. Wah ya cocok. Ya.
kabeh apa jenenge iki cakepan girong iki mesti mengku pitutur. Ki mau apa iki? Janji sabar, aja kesusu sawahe jembar-jembar, marine lemu-lemu. Oh. Janji sabar. Aja kesusu sawahe jembar-jembar. Setan lan kowe iki meneng ta iki mencapane iki yo ya yo wis kalau menjing nganti mendlep ya Gusti kang peparing wis direnovasi. Ora ngerti sinom jaman biyen eleng kodhok ijo mlebu jaring mengono kuwi. Saiki wis diganti direnovasi kudu eling mang peparing. Mergo wong urip nang donya iki nek ora eling karo sing peparing kuwi bakale cilaka. Weh, ngono ya, Kang. Kaya urip nang alam padang iki nek dadi lakon wis to. Karo sing gawe urip ki mesti dicekel. Wis ora sapa wae iki kaya nggon wayang ngene iki wayang ki nek urung dadi lakon mbok dijendrek-jendrek disungging apik kae nek ora dadi lakon sing ora dicekel dalange. Nek lagi dadi lakon arep pemain buta terong kae tetep dicekal-cekel ro dalange. Padha karo wong urip ki nek dadi lakon dicekel karo sing kuwasa. Oh pengen dadi lakon ye. Ye tak cekelke polisi. Mbok sing apik nek ngomong wis tau ya kowe. Wis tau. Girongan mampir-mampir iki tuladane apa, Gong? Wong nek silaturahmi kuwi iki bakal akeh sedulure kuwi mujudake suwijining ibadah. Mampir, Mas, monggo mampir. Per mampir apa sida apa ora? Aku arep silaturahmi apa ora? Silaturahmi apa ora? Arep silaturahmi iki bisikan yang baik, tidak silaturahmi kuwi bisikan sing ora apik. Kedian tenan. Bagong wis ngarani. Jeneng kuwi mung perlambang kok. Bagong saka huruf B A G O N G. B. Bahwasanya orangnya sederhana. A. Akulah yang selalu menghibur para teman-temanku. G. Ginilah keadaanku sebenarnya. O. Olah suara, olah tetembangan, olah budaya yang menjadi keahlian Bagong. N. Nasionalisme saya orangnya. G. Ginilah orangnya. Ki kok mung ginilah. Nek krungu Mas Bagyo muring-muring lho iblis ah kae. Gareng Semarang.
Ya, mangga. Kekulane aja lali agamane sing lagi nyanding Godho ning donya sing abot dhewe mung 3, harta, tahta, wanita. Mulane ana gerongan bejane kambil, degane kambil gading, bejane sing lagi nyanding nanging kudu eling. Nyandinga kaya ngapa piyayi ayu tetep kudu eling. Nek wis duwe sing wis duwe garwa. Sing duwe garwa, duwe putra kudu eling karo putrane karo garwane. Ngono ya Gong. Wah, aku barang umur 47 rada apik omongan lha iya. Kamu ndak setahun nek kok ndur kaya wis malik grimbyang. Wis biasane wae Gong. Oh ya nek iso aja eling. Kok njur aja eling ora. Mangga bacet. Enak. Ya. Sinom Parijata isih ana sing kepareng nyuwun iki mau Gong. Apa? Banyumasan ya diaturake Raden Arya Werkudara. Nyata lamun Satria Njodipati sing nyekar Mbak Rido. Ya kaya apa Mbak Rido? Rasah mandap ning kono wae rasa wis bengi. Mandane esuk ora apa-apa ya, Pak. Ora apa-apa. Mandar ngisuk ora apa-apa. Wong endi? Wong Majenang iki. Oh, Cilacap. Raden Arya Werkudara nyata lamun Satria Madangkara Njodipati. Madangkara iki Brahma Adian Serat Jiwa. Wah, kowe iki siapa to, Dok? Aku mbiyen seneng banget nganti kamarku tak tempeli Brahma. Wah, ayo saya isih kelingan kuwi jaman lekak Raina. Adine Brahma kuwi mentile kuwi? Heeh. Mantili kuwi. Bojone Brahma kuwi Hanum. Wah, lah bener kowe jan kowe pecinta. Aku anggere jam 10 awan kan nang omah nyetel radio. Ya mbiyen yo parang top tenan ya. Wah iya. Ayo engko bahan nyata lamun Satria Njodipati Prakoto. Ora dong ngrasa Prakoso. Kok Pragoto? Pragoto wis mau. Prakoso kakung Wah, sing kaya apik tenan iki ora sengaja kon baleni ra iso. Kok ngerti kowe?
Ya. Godhok wae. Godhek wae, godhok wae. Wah, iki ndak nek kulino mlecet-mlecet ke malah kepleset dhewe aku. Godhek wak simbar Jajah ya ning dodo. Dadah iki dadi jajah. Oh, cara Banyumas. Berarti nek Anda dadi anja. Ora. Ya tetep wae. yen ngandika gereng Pindah gundul guntur. Tak kira nek greng-greng lebon gundul. Ora. Guntur gundul. Wah, percaya siramu wis cerewet bae kok. pindah Aja tak pikir Rida, aja paling nyong iki nek omong bukan yang melu-melu gundul kok nyanyi guntur. Ja gundul. Guntur Dasar satria prawira dimeja. dasar Wah, cenggoil. satria prawira Siar. Rama Eling eling kula eling ayo sindan liyane gerong gayongke digumyake. Iki bakule wedi iki kon gerong iki. Kok sindan kok dunake bakule wedi ra. Ha iki nek ora nyindan golek wedi iki. Ya wis ben ta. Yo, mangga. gunungane senapati Sa
Nano neno ora tekan ngisor ya Depa-depek wong seneng tenis jenang keras bubune katuparan ya jenang beras bubune katuparan neno turung marep wong seneng kurang rembuke suling tayak padha ngalih cinangingan suling tayak padha ngalih cinangingan rama gayang ta nek Banyumasan ki jan kaya wong ngunggahke gendheng. Heeh. Iya. Kaya penak karang apa-apa ki nek ditandangi barengan ki rasane kaya marem nang ati ya. Oh iya. Apa? Iku nek tak kabari kowe aja kaget. Apa? Reng, apa? Aja nangis sik. Wong urung tak kabari kok wis nangis. Apa? Aja tok kabarki ning aku, kabarno ning bapak. Nek tok kabarki ning bapak malah bapakku gandang ngrampungke. Nek tok kabarki ning aku malah ora iso maro bapak. Lah kowe iki anak tuwa. Anak tuwane nek aku ki nek kono maro bapak ki engko mesti seling surup. Wong laire padha karo aku, pasarane padha ngono ming kantil-kantilan iki biasa karo bapak. Ya wis engko tak omong karo bapak sing penting Adik, sowan ngersane bapak iki mergo ana bab lelakon sing ngembet karo adimu. Sapa? Petro. Petro ngapa? Petro mau perang karo Prabu Baladewa. Kena nenggala Petro mbuh mati mbuh urip. Petro kena nenggala? Ora. Alhamdulillah. Wah ketoke ngono ning jebul asline wis sengit karo Petro. Ben bocah wani karo wong tuwa mbok semen. Yo sowan yo, yo disowani yo. Ayo. Janeng yaning kaloka kadi langit mambang pantepas lan pamaneka
lintang tulya kusuma yana sumawur oh